Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking janipun Mbah Complis. Pak Dalang sugeng dalu, sugeng ngayahi jejiban, ringgit purwa ngantos paripurna. Kula matur nuwun sanget dhateng masyarakat Bejiarum. Ingkang sampun ndongaaken dhateng kula. Sakit ngantos mantun dumateng Pak Dalang kula badhe nyuwun lagu utawi sekar. Setunggal Tombo Ati kaping kalih Selendang Biru, kaping 3 Terminal Madiun Ngawi, kaping sekawan Ayun-ayun Gobyok. Oh iya. Sekar punika kula aturaken kagem masyarakat wonten ing Bejiarum kanthi atur sugeng mresani ringgit purwa ngantos paripurna. Kagem Mas Dalang matur suwun. Wonten pantun Pak Dalang. Wonten pantun apa, Mak? Tak macane. Sepur nggawa kayu. Iya. Rekan Medan tak enggokake. Syukur gelem melu aku, njaluk sandal ban tak tukokake. Matur nuwun. Saking Mbah kok Complis. Oh iya, iki kono dite. Ah iki wis ana embel-embele mengko diaturake. Sing diaturi jumeneng sapa? Mas Gareng, mengko katuran jumeneng. Diaturi nganggo apa? Lho, kepiye to? Aja dipleroki no, buka bonang mengko Mas dados yo. Kudu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden dadi murah iku budaya luar biasa tenan no. Iya, Mak. Sugeng dalu, Mas Gareng. Jan ngangeni. Wong kok nek ora ketemu ngangeni, nek ketemu kok saya suwi saya gregetake lho. Lah ngopo? Aku ki tenan nek ketemu karo kowe ki nek ketemu aku gregeten, aku rada piye ngono lho. Gregeten ngopo? Lho, Nyatane saiki ora wae wong nyatane sampean gek petuk iki malam pertama ya wis nganyelke kok. kok nganyelke? Lho, tetesan ki padake aku pitik piye? Oh, aku iki kok aja isin to. Lho, aku ora isin ning paling ora ki kelahiran ora kok tetesan. Kuwi luwih apik. Luwih apik pitike timbang kowe. Pitike iki sembleh nggo slametan kena. Kowe kena sembleh. Lho. Ora. Lah mula kuwi aja serik dianggap tetesan Wonosobo kok serik. Kamu kok malu dengan daerah kamu sendiri? Lho, aku ora malu, Mas. Ning paling ora ki jenengan iso ngluhurke aku. Oh, dadi kowe termasuk kudu diluhurake. Monggo nggon aku kuwi nek wis diluhurke kuwi jenenge wis dadi leluhur. Ya paling ora Nek diluhurke iki jenenge wis mapane wis padha karo leluhur. ya ora kok padha karo lu, paling ora iso menghormati ngono lho karo aku iki. Oh, njaluk dihormati. Ya hormat ngene. Halo? Aja angel-angel. Jare angel rasa garap. Lah, aku wis tak batin kok. Ayo, Aku tak batin ket mau. Kowe iki ana rasa saka omah iki nek karo mangkel aja gawa ning panggung ngono lho. aku ora mangkel ning jenengan sing nganyel. Aku ki bahagia, bombong bangga karo sampean. Lho, Sampean ki Gareng zaman semono ya gurung begitu mekar ya. Kelahiran asli Wonosobo, tetesan Wonosobo. Ternyata sampean kuwi nuwun sewu. Wahyune Gareng Semarang iso nanggonamu. amin. Nah, Ngono lho, paling ora iki kaya ngono kuwi, ora gek awalan kok tetesan. Tetesan ki kalau di lampu piye ben tetes. Ben nyala. Maksudnya iki padha wae kowe iki sowan nang daerahe dhewe. Sowan wonten X cecep Kok ek secep? kali cecep ki dadi mangkene. Oh iya, kali cecep, heeh. Klebu kelurahan Bejiarum,
Kecamatan Jarum, Kertek. Kecamatan Kertek. Nggih. Aku Wah, jane nek sowan mrene ya, Pak. Sing tak pikirke ming siji. piye? Jarane iki sembani apa urung? Lah piye? Terus jarane iki sayah apa ora nek kaya ngono wae terus. Patung jaran. Ayo kae jaran maskot Kali Cecep angger. Teng pundi, Mas? Wonten Kali Cecep. Kali Cecep niku pundi? Loh, ya ono sing patung jaran ngene kae. Ah iya. Ya, Wong tikane kuwi. Heeh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning piyayi kene ya nyatane ya luar biasa lho, Mas. Lah piye? Nampa rawuhe kanca-kanca iki mau, tekaku sak kanca iki mau, wah panitiane luar biasa. Kene iki panitiane aja diremehke, Pak. Tenan. Aku tekan kene ya to, Pak. Heeh. Langsung wonten dalimpun Bapak Kadus. Heeh. Monggo Mas Gareng katuran lenggah. Jing jing jing. Lenggah. Terus metu kopine, Pak. Kopi. Wah. Langsung disuguh kopi. Dadi iki cepet, Pak. Cepet. Kopi urung entek, teh. Loh, wis disusul meneh. Wis disusul teh, Pak. Wah, luar Teh biasa. urung teh, Pak. Heeh. Disusul karo susu, Pak. Weh, Kene iki ra Kene kuwi. gemen. Heeh. Monggo wis kaya ngono iki, Mas Gareng nuwun sewu nggih. Angsale nuwun sewu le gegojekan disigek rumiyin katuran darumiyin. Lah, aku terus mam. Mam, Wah, katuran ngono, dar. Wah, nyentrong, Ah, wah, ya. nyentrong set urung tak pangan wis dilorot Pak mau ngene. Banget cepete panitia kene iki jan. Nek kuwi ora le cepet. Kae mergo piyayi kene arep menghormati sampean. Oh iki mau lawuhe wis kelong dikeki sing kebak ngono lho karepe. Ning kowe ya Ning, kesusu wae. Ya wis alhamdulillah Pak. Nggih. Sowan wonten Kali Cecep penontonnya yo luar biasa. Nggih, nggih. Menika katitik sampun menawi mboten lepat 3 dina, sekawan dinten nggih Pak nggih. Sampun sekawan Acarane dinten. wis 4 dina ya. Kayak wingi iki wis ana lenggeran. Linggiran. Lenggeran ya ana jaran kepang. Heeh. 2 hari disambung wingi ana tayub. Tayo. Tayub ku ya kuwi ndongake kanggo warga masyarakat kene ditata murih ben padha guyub warga Betul, masyarakat. betul. Iya, kabeh Terus mawa iki- sanepa. Terus iki disambung kanthi Ringgit Purwo kanthi Ringgit dalang Purwo. Ki Jumbuh Siswanto ingkang mijil saking tlatah Pakis Magelang. Iya. Wah, jan Ngono lho. aku dhewe asline iki ya rumangsa Iya. gumun karo awakku dhewe. Lah ngopo? Aku ki jane ya urung patut sowan nang wilayah Wonosobo, nang Lah, kok Kali iso? Cecep. Parandene dipiji kudu sowan mrene ayo klungsu-klungsu waton aku udu ya ta. Lah. Pokoke aku ngrukepi karo kabudayan, ngestokke dawing panitia. Iki Gamelane disediani kagungane. gamelane Lho. wah jan yoga sampean langsung sangune hot cream Pak Isnaini menika. Niki- Kok sagone piye? Loh, lha iki sambatan itu. Gamelane kadel ya ngene iki. Wah, tenan. Iki dipun pangestoni kalian Bapak Isnaini, Ah iya. Bapak Kadus, Ah. Bapak Camat, Betul. terus Bapak PJ Lurah. Wonten pundi menika? Wonten Bejarum Beji nggih. Arum lan ugi salam taklim kula menika kalian Bapak Ki Ari Saryana. Oh nggih. Menika nggih. Bapak Ketua Panitia. Oh nggih. Jan agemanipun ngagem yo iya menika. Wah, jan iya. Ketok. Wah, Pokoke menika dines banget. kaya dalang Pak nika, Pak. Ah iya Menika panjenengan. ugi ngadeke grup campur sari, Pak. Oh nggih to. Wah, tenan. Ana campur sari nih. Campur sarine Pak Ari Saryana menika Wah, ngedeke campur jan. sari. Nek ngono sowan mrene iki kanca-kanca iki padha wae kutuk marani sunduk ya. Lho aku yo nyambut gawe ning kene kaya paribasane ancek-ancek eri. Aku ajak ceri. Lho, kene iki kebaing kabudayan. Napa maneh kok dipun cara niki disengkuyung kalian Bapak Isnaini ya to. Heeh. Perangkat gamelan yo pokoke sak rampunge. Niki rencana iki lho, sesuk taun sesuk iki panjenengan arep mundhut wayang. Lah iya. Monggo nek Insyaallah. gelem mundhut ki ora tau sing elek lho. Paling ora yo Prodo Mas. Ah, Kelire, iya. kelire sing 12 meter Pak Isnaini. Nginjang kula silih. Nggih, bakene kula panjenengan anyeng kuyung dhateng lekasipun Nggih. menawi Bapak Isnaini. Puji pinuji. Puji pinuji. Mbak Bayu Cange, mugi-mugi sak sampunipun merti dusun, mugi sedaya tansah manggih kawilujengan. Amin, amin, Kabagas amin. kewarasan, kathah rejeki, panjang yuswa, mugi-mugi dados bumi Kali Cecep ingkang teguh kukuh rahayu slamet, kali subur ingkang lan gumolong. makmur. Subur lan makmur. Nggih. Warga masyarakat ya guyub rukun, gumolong dadi siji, gotong Amin. royonge tetep dijaga. Amin, amin, amin. Menawi amin. mboten lepat menika 6 tahun mboten wayangan nggih Pak nggih. Mboten merti dusun nggih. Nggih. 6 tahun Pak. Niki berarti niki mumpun 6 tahun agek niki lekas wayangan. Agek niki Nggih, wayangan. muga-muga sesuk taun sesuk ya iso ngadani gelar pageliran wayang malih. Nah, menika ugi
nyuwunke bintang tamu ingkang misuwur. Nggih. Menika wonten Mbak Tatin kalian Mbak Elisa menika sampun kepareng rawuh. Niki Elisa KB niki. Iya. Iki dipurba wisesa Mas Gareng. Nah, iki wis ngono kuwi lah jenengan mau ngomongke aku arep ora kajen anggar kepethuk wong loro kuwi. Heeh. Wae seprene kae sing jenengane wingi ana piyayi kono daerah Apa? Bojo kono. Ngopo? Sampeyan karo anu memungsuhan po ngono. Karo aku Darah nakoni. darani mungsuh. Heeh. Nek ning panggung mungsuh. Ning isor, wo